Hey! Yo. Ayah. Wisat jento jebul aku labuh karo dulur-dulurku Pandhawa malah mbarep kakangku ora ngerteni labuhanku malah ngedangkrang sela tumpang gendangan dengkul lungguh ning dampar negara Ngamarta ya Titi Wanci wis nekani Werkudara mbedhah negara Ngamarta ijen parat. Sretinon langening pamiyat busana sutra kang maneka
warna paranggeng kencana ratnabra Pandera layu kumite sinrang pandreseng maruta serana kumaraning wiyat mangkyan kumlebeng dwaja Soprasta kayu kaprapal kayu kaprapal puspita anjrahing bumi paron mawar katyubing angin ukila abyasu babah nenggih punika ta ateging
pertapaning Kendali Sada. Ing kono tuhu lenggah pandhita ing Kendali Sada nggih risang Begawan Anoman Yursi Mayang Wara. Kocaping mangki kahayap angadhep sangganing para putra-putra Pandhawa. Putra Jodipati. Nggih menika tewarnane Sang Raden Gatotkaca, Raden Antaraja miwah Sang Bambang Antasena. Tatan kantun ugi ketingal bisawanipun Senopati Ndarawati Satra Garba Ruci. Sang Raden Arya Setyaki tambak Yudha Yuyudana. Singa Mulan Jaya Sang Raden Wresniwira. Kagating penggalih Sang Anoman dupi mulat bisawanipun sanjaya lancur-lancur Pandhawa kocaping mangke sigra andangu dhumateng bisawanipun sanggya para putra Pandhawa. Kedadak dadung mangguling wijining pandika Sang Begawan Mayang Wara ingkang dereng kabar baring lisan. Trapsila utahe Nalendra Debya Trapsilanira ngecamaken astanira kalih astanira kalih pisan ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat iladala kula nuwun sewu. Kagyatotaning penggalih kula sareng kula lenggahan wonten ing pertapan Kendali Sada teka wonten gondho ingkang ambabar arum mburat wangi wonten sak indenging pertapan ladalah mboten mangling menika rawipun angger-angger lancur-lancur para Pandhawa putra-putra Jodipati wah ladalah kadheraken Raden Setyaki sarawuja ngandika sedaya mugi tansah manggih karaharjan Raden Setyaki tansah pinahi kawitatan ing sambikala Kakang Anoman ya prayoga sartani slamet aku agun kusuman ana kersane Kakang Kendali Sada ing pertapan iki Raden ya mung aku ngaturake sembah basaku tampanen Kakang Senggono kula tampi dawah sami-sami Raden Gatotkaca wilujeng berkah pangestune Siwa Anoman slamet aku
Sembah Kutampanen wa. Iya kula tampi dawah sami-sami. Raden Antaraja wilujeng. Iya. Slamet aku Siwah Anoman Kendali Sada. Ya mung aku ngaturke sembah basaku Tampanana ya wa. Iya. Kula tampi dawah sami-sami. Wah. Senggono kakangku. Anggir Antasena. Heeh, Di. Wah, jan wis. Hah, kangen aku. Ana kethek putih kok ngangeni. Nggih nyatanipun sinaosa nuwun sewu wujud kula kados mekaten. Nyatanipun kula menika sampun semeh anggen kula nglampahi gesang. Ha ya sing apik ngono kuwi. Wah, jan aku arep kaya kowe kok ora iso to, Dik. Piye carane, Dik? Surana kados pundi? Cara pripun? Ayo lemu nglakoni iso kaya ngene iki lho. Nggih kula menika namung nglampahi priatos menika namung sak madya kemawon. Mundhak mangke malah kemajon malah ndadosaken risak wonten ing pikir. Lah ya bener nglakoni priyatan kuwi sak madyane wae, ora usah terlalu neka-neka. Iya, ora usah kemajon ndak kentir. Iya. Antasena ora nglakoni priyatan wis kentir ngene kok. Ya senene nglakoni wae ya edan. Wonten menapa angger Antasena kalian sangganing para kadang miwaraden Setyaki rawuh ngriki. Iki ngene, Dik, iki tak matur aku arep lungguh ning mburi dhewe. Ning aku iki gandeng kondange Allah kondang. Satriya sing pancen dugal kewarisan ora duwe wewaler, ora duwe sarosiku. Mula aku arep matur marang rasane Pakde Senggono. Ih, Raden badhe paring dawuh kados pundi? Ha iki ngene. Anane Praptakurene iki merga Bapak Werkudara kuwi wis telung candra ora kondur ning Jodipati. Lah murid-murid do bingung. Siswa kados pundi? Alah kimpul ki nene. Ayo padha bingung. Wong-wong Amarta do bingung, punden-punden Pandhawa do bingung. Wis telung sasi Bapak Werkudara ora kondur ning negara Ngamarta. Lah gandeng Pakde Senggono kuwi minangka kadang tunggal bayune Papah. My father of Werkudara. Mulane aku arep nanjih kene-kene, Bapak Werkudara ning kene apa ora? Waduh Raden. Kula nuwun sewu menawi jenengan nanjaken ingkang Rama. Nggih menika pun Werkudara. Mboten wonten mriki. Lho lah nanti. Kula dereng nate mangertosi bilih Werkudara kadang kula inggih ingkang Rama menika sowan wonten ing mertapan Kendali Sada. Malah kula bingung. Kenging menapa jenengan nanjaken kados mekaten. Lho jen sampean iki kan kadang bayune bapak to. Nggih. Nanging kula mboten mangertosi Raden. Wah ya wis. Lah iki ngene. Saurunge aku budal mrene iki sing tak curigai menika menapa? Tak cubriyani sing tak tujuki ana papane loro. Siji Kendali Sada kene iki, angka loro Negara Ngastina. Lah, Negara Ngastina kuwi pancen dadi omahe bapak, utamane Pertapan Sukalima. Simbah Durna kae wis paring ilmu karo bapak pirang-pirang cacahe. Sapa ngerti Bapak Werkudara ning Pertapan Sukalima, mula anane aku sak kadang rene iki arep ngluruk kahanan ana ing negara Ngastina apa Bapak Werkudara eneng kono apa ora. Mergo wis telung candra ora kondur ning Ngamarta. Nek iki pendapatku lho, Dik. Iki pendapat kados pundi? Ha iki ngene. Nek miturut aturku pemanggihku iki mesti Bapak Werkudara mung nganut grubyuk ngendikane Simbah Durna. Mergo aku ngerti. Bapak Werkudara kene taunana windanana nek urung kelakon gegayuhane arep kuwi diloropke. Nek taunana windanane urung ketekan sedyane, ambok dewa sing ngelikke, mesti dipenggak karo Bapak Werkudara. Mula kang saka kuwi. Ning kene iki aku mung arep ngluruk negara Ngastina, sartane mengko nek Bapak Werkudara ora ana kono. Mung mergo didelik karo Simbah Durna.
Ngastina arep tak bedah. Lho, mangke rumiyin. Mangke rumiyin. Mangke rumiyin. Kula menika pitados kalian watakipun, watak mantunipun pun Bratasena menika. Ha iya. Menawi srana panjenengan kados mekaten menika kula nuwun sewu menika mboten trep. Oh, ora trepe. Awit panjenenganipun badhe mbedah negari Ngastina menika mboten mawi layang penantang. Jaman saiki wis langsung dibom nuklir ngono wae rampung kok. Mengko layang menantang barang. Kesuwen ora. Mengke rumiyin kula menika ngapal kalian watak mantunipun pun Werkudara. Piyambakipun menika watakipun menika kados dene Tugu Waja yen durung kacepeng ingkang ginayuh taunana windanana mboten badhe kundur wonten negari Ngamarta. Lah mulane kuwi iki arep tak susung ki jane Bapak Werkudara ki ngopo? Mulane kuwi lho. Mula gandeng kang saka kuwi. Sowan kurene iki ya mung arep nanjehke kuwi lan aku ya mung arep njaluk dipali lah. Mbok menawa pancen bener Bapak Werkudara ning Negara Ngastina di Pak Dianoman. Kacarian putra lamun kawekasan. Ya kami sanggeni maya wisanggeni. Wisanggeni maya Wisnu Pratenta. Oh, dereng ngantos paripun ingkang sami mbal wacana. Kasaru geger njaba praptaning Sang Raden Werkudara dumrajak tanpa lapak kaget kang samumula. Lah malah teko. Senara remangus wamya ngambrang kadhe karenaning kaswasi. Oh, waduh Bratasena jebul. Lagi wae durung rampung nggonku nampa ature atmajamu iki. Malah si Adi wis teka rene. Wah, senggono kakangku ya. Basaku tampanono. Iya ya, Werkudara ya. Tak tampa tiba sepadha-padha di. Banjur wigatine apa? Pak, wigatine apa? Oh, goleki kok malah senane ora. Ora sah sida goleki aku. Lah ngopo? Lah wis ketemu, tak goleki. Oh iya ya. Sing kok sampean saiki iso ndagel? Ora ndagel yo ben. Wah, cah bambung. Bambung yo ben. Nanti wae padha ning pasar sampean. Ora. Tak kira nek nyate ning pasar wah, kok ora ajak-ajak. Ora cacak, ora caturan kuwi. Segoro kakangku. Werkudara piye? Anane aku teko mrene iki mergo pancen wis kinaya apa sing tak sedya. Lan wis iki titi wancine. Mangsa wis nekani Werkudara. Kudu njejekake barang kang bengkong. Mergo pancen aku antuk dawuhing dewa. Lho. Dawuhing dewa Bratasena kinan njejekake barang kang bengkong. Benerake barang kang luput. Ya pancen iya. Ya kuwi negara Ngastina. Lho, lire piye kok negara Ngastina? Mergo pancen kudune sak mestine kodrate kamukten ingkang wasani negara Ngastina kuwi Pandhawa dudu Kurawa. Kula kang saka kuwi Kurawa ki sak janjane wis tutuk anggone kempul kamukten ana ing negara Ngastina. Mula saiki wajine Werkudara bedah Ngastina ijen. Kudu tak lakoni dina iki. Aku bakal bedah negara Ngastina. Kagyatri sang kabeh nguri nangkul kinempit kempit dosang retaning bawana. Waduh, kusik Bratasena. Mengko dhisik dipetung, digelar, digulung sik. Negara Ngastina kuwi abot
Mengko yen to ngasi kedadian saiki perang gedhe Bratayuda kepiye? Wah, ora urusan. Bakal bedah ijen. Supayane ora ndadekake perang gedhe Bratayuda ben Bratayuda wurung sisan. Ora sanggup perang gedhe, perang gedhenan. Lho, nek ora perang gedhe engko gelo. Ora caturan karo cah babung. Sing bagus saiki sing do arep melu ayo ngewangono Werkudara. Ning sing ora arep ngewangi, sing ora mbelani Pandhawa, sing ora tresna karo Pandhawa mergo ora entuk kamukten negara Ngastina wis do tunggu kene wae. Wah, bedahe Dewi Kepal. Kakang Mas kula sumuyut kalian panjenengan. Lek Wonten dawuh nggih. Nunggu. Iya. Iki awakmu cilik. Kaya arep perang barang. Nyatanipun kula kedah labuh negara. Ya wis kono, aku tak ngewangi. Iya. Kakang Anumanakun njaluk pamit. Iya Raden Setyaki. Anggir Antasena. Menapa dene Raden Gatotkaca Anggir Gatotkaca kaliyan Anggir Antareja. Iya, Anumanakun njaluk pamit. Kene ora diawat-awati mengko mundhak mungsuh para Sata Kurawa ndak ketemper yudane awake dhewe wajibe mbelani. Iya. Inggih nggih Anggir Antasena monggo kula dherekaken nggih. Panunggul apa dosane dosa ngungkuli sesama aja dindak kualat lah iya bener kandhamu lali sumber ketiwasan.
kaya ndra mentang-mentang kaya gendewa keparat Setyaki. Satama bapamu. Ayo anak jaran Hus nglarakke ati omonganmu yo. Arep budal nendi? bedah negara Ngastina. Lho. Bedah negara Ngastina. Nderekke Kakang Mas Werkudara. Lho, Werkudara ki budal ning Ngamarta. Arep bedah negara Ngamarta. Lah kok malah Werkudara balik cebol. Ora ana critane Werkudara iso bali cebol. Ayo. Ning kene anane Mbing Satama karo Setyaki ditaker katigdayane. Ajange dadane Setyaki. Wah, lah salah ngedangi dalan kowe. Ora minggat saka kenarepanku, tebak dadamu kelakon rondo bojomu. Singalina mrapteng lalis Satama maju mrene. Wah, keparat. As. Balah apa ya wah. Hei, alah, boy alah. Mo. As. Jar. What? What? Somik. Oh. Kira kowe. As. Jar. Jar ya. Oh. Yo. Coy. Yo. Oh. Edan, oh yalah, woi, bola, toh, boy, yalah, bola, woi, boy yalah, edan kowe, alah, kuku karepin, Hei, alah. Oh. Mas cah dadamu. Oh. Ayo maju ngatemu. Jar. Hot. Wah. Yo lah, ha. Bot. Bat. Sabar to. Wah. Yot. Wah. Boy yalah, boy. Sabar to. Bot. Sandak dasmu yalah. Boy yalah. Bot yo yalah, bot. Bo alah, boy. Walah. Wah.
Put. Jar. Put. Hut. Put. Pol. Sambato. Larane. Put. Jar. Ah. Caca. Jar. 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 Pus. Bola lah. Be lah. Oh. Be. Sambato. Oh, edan we. Wala. Wala. Boh. Wala lah. Oh. Sambato. Oh. Yot. Bye. Go. Cocok tumbang pecah jajamu oh iblis Jar. Kowe ngopo? Ah. Pot. Jar. Oh, edan wae. Tombakku kok mletro-mletro ngene. Ya, bala. Wah. Wah. Edan. Wah. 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 Bala. Oh. Syukur ora. Wah, edan. Kethek gleleng rasbane. Ayo antan-antan, ora antan-antan barang. Ayo. Neng kene anane mung Senggana karo Kartomarma. Sing iso ngalahke Senggana keduga iso ngukup negara Ngamarta. Benar. Santai wae rasa do melu drame. Oh, awas.
Woi! Bajikal. Diam. Engko tak panggilke petugas. Hewan satwa dilindungi lho kowe. Ana suarane mentok barang niku. Wedi mulung-mung lu asu lho. Ayo amuk legane ngatiku. Ngapa mundur? Wah, edan ya ayo mancing maju. Wah, aku kono mlih-mlih aku njegok kono wedi. Mbalang-ulang ngerti kok bocah iki nendi. Lah kok nyolot cekon duwe wit aku dicokot guluku. Wah, edanane. Iki labias iki wah. Wah. Dan kowe anoman dendelke kamu kowe iso menang mungso kutel kuku rawa liyane kowe iso ngalahke cicit traksi kowe tak sempat lamamu 20 tahun. Salah persepsi. Oh, ora ono komunikasi. Tak dleng enak. Ngono ya. Amuk susu ramrata jajaya merata mati dening aku. Kakak kaget aku. Yakin iki kaget tenan. Mati dening aku. Nah, wis ora kakak kaget. Ayo, kuk. Arep dadi waloyo. Sisul.
Karo kodhok wedi. Edan ana kodhok aku trauma kathokku tau dileboni. Arek. Wah, edanane. Nek ora minggir, aku fobia kodhok. Wah, edan ora lapor liyane. Senengane kok Kurawa gawan-gawanane kok aneh. Angger Gatotkaca. Iya, wong. Kok mundur. Edan enten kodhok. Kodhok piye? Mangsawang dhewe. Arek. Jaluk tak gimer ndase. Aja. Gitu tekan kene kok arep di Potol. Potol ndase. Wa citraci. Gagak Gatotkaca. Gagak Gatut. Kaca. Kula kok melang-melang. Siji loro ka. Ora dipandu ndak kedrujut. Kedrujut iki apa? Ya. Kowe arep mungso awakmu citraksi iki? Mboten. Lho kok ora? Kula mriku ngrumaosi, kula mriku lare alit, mboten sak mestinipun kula wantun karo panjenengan. Oh ya wis. Endi sing wani karo aku? Dimas Antasena. Ya, oke. Sesemangkean kowe. Nyempeleke karo citraksi. Wong. Nah, lata lagi bocah apa bocahe? Kakak, wus. Ngapa iki? Kowe arep ngalahke aku. Demok kok kene lho kene. Kowe arep ngalahke aku. Lah ora ana niatane nek sampean njaluk ditapuk ndase ya aku iso minangka. Kesenian apa iki? Ditanggap wong rasulan to gawake kaya ngene. Tetek. Ngapunten man. Kula dikeplak Antasena. Edan.
nibani wakne sak geleme dhewe. Oh, senengane kok kaya ngono. Niki pripun? Kakang Durna kula pasrahke panjenengan Kakang Durna. Nandita kang kinarya wangsit pindho gombang ngajaping tawang susuh angin nganti nggone Antasena piye Mbah kowe saiki kudu klarifikasi lho kuwi apa meneh kuwi malah kok kowe ngobrak-abrik barisane Kurawa sampean ra trima ora trima ayo aja ngedang-dangi lakuku kan ku bakal mbedah negara Ngamarta. Saiki tak persilahkan liwat. Sing penting aja ganggu aku. Arep nanti pasar. Wah. Mbok tak melu Antasena. Wis ora, iki ku mung cukup bayar wong sitok ora. Wah, edan Antasena beling. Sampean yo beling. Heeh. Aku dhisik dolan wong telu, Bapa Durna karo Paman Sengkune. Embeng liwathok ning aja nganti kepengin. Sing sok kepengin Bapa Durna iki, Pak. Dursasana. Pripun? Iki nek amang kok mbok aja sok bener ngono kuwi tak bretasen. Anu sapa? Dursasana. Ayo sasar susur ora. Antasena kira-kira gawe becik. Aku ki kudu wong becik. Nek sampean arep mepalangi lakuku nggonku bakal tumuju ning nggon suatu tempat. Sampeyan golek dalan liya. Wah, iblis lanat titenana lho. Titenana Ngamarta tak gawe sungsang bawana Antasena. Oh. Prantik puna linggayang ngeplak aku. Kowe gedhe kok lembek. Wah, edanane. Waduh. Mumet ae hamuk wong Ngastina. Ayo, Pak. Yo. Udara wis bali. Nata dilamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggono magawe gelar ira wang Werkudara wis bali nang Ngastina
Wah, Duryudana iya. Ayo saiki pasrahno dampar negara Ngastina. Lho. Si Adi kepiye? Si Adi lagi wae budal saka negara Ngastina. Lah kok teko si Adi wis bali mrene kok ora nggawa kukupan negara Ngamarta. Malah si Adi arep sajak bedah negara Ngastina. Pancen kuwi sing tak jangka. Pancen kuwi sing tak jangka. Ayo Duryudana kakangku wenehna dampar kencana negara Ngastina. Sing patut lungguh dampar Prabu Ngastina ya mung Werkudara. Ya mung Bratasena, Kurawa ora duwe hak ngegeki pranatan hukum negara Ngastina. Iblis lanat. Grawasi ucapmu. Jebul mung kandheng kowe pangucap ora babar dadi pakarti ditenono dumeh negara Ngastina wis komplang dumeh negara Ngastina mung karyana Duryudana Kurawane dumikat budal ning Amarta kabeh apa dikira aku ora iso nrenggalani kridamu kowe arep ngrebut dampar kencana negara Ngastina sing dadi nyatane wae ayo anane nang kene ming Duryudana karo Werkudara kowe gelem menehke apa ora? Ora bakal tak wenehke taunana windanana. Ah iki pakaning patimu. Po Edan le pancen wis mbok niati tenan mbok tekadi tenan nggonmu arep bedah negara Ngastina cetha kowe mung ngapusi ucap-ucapmu jare kowe arep bedah Ngamarta jebul malah Basan Ngastina wis suwung kowe bali nang Ngastina kowe arep bedah negara Ngastina cangkepe wah Oh, tarwe. Oh. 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 Ngastina suwung ora ana sing nggoni. Gandeng aku wis kelakon dadi ratu. Wis kelakon bedah negara Boyong Putri Banowati goncake.
monggo yu. Mbah topet ora adat sabene Werkudara jogetan. Lah kok iki muncul Werkudara joget-joget. Wah, karepku. Ayo. Gandeng negara Ngastina wis tak bedah. Duryudana kakangku wis alebonge pakunjaran. Ayo Banowati. Kowe gelem ora? Daup tadate prameswari ning negara Ngastina. Mbah topet Werkudara aja edan. Werkudara aja edan. Ah, ora edan iki tenanan aku tresna karo Banowati. Mbah topet mlayu. Bosen. Saya kalu raras papyon sorot lintang kangku macap tete sonya madya ratri lumrang gandaning puspita wong karengganing mutyani sang Dijawara mbrang lir swaraning madu branta manungsong sarining kembang
bocah bacang giring angin anawu banyu sagara angin-angin kanggo sasi sesa Caneng-caneng nalika ngati langit mambang tepas sulayan tanu paman